Gitu saiki kanggo kowe. Warga karo matur Prabu Baladewa karo piye? Tro kowe ngapa ya? Selesai ngomong apa? Kowe pamit niku karo Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa Werkudara Janaka. Karo piye? Kowe ngerti ana to mantra lho, kowe iso ngerti Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Bolehan nggo praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku minta kon mbuktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki nata mantra Prabu Baladewa nek pitawasi Jalatranem Karasunut. Darsana. Kok njuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya terus. Ayo. Ayo, wani karo mantra Prabu Baladewa. Ora mikir karo tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Ana to mantra Prabu Baladewa. Waning pita aja ora mikir dublak tungkak. Tro. Tuh omah ora. Oh